monggo carita. Paring palipur dateng panjenengan sedherek tetebakan kang sampun karajang-karajik dening para dulur-dulur kadang campur sari pamoring budaya. Wonten handherek Ol Waranggono sarengan wonten ngarsa panjenengan sami sugeng hampir sami Ol Waranggono pamoring budaya. Semangga. Kagak terus sebuah dulu sarang dulur tang Musami ada hanya kuyung melawan adi kero teneng wedal dalu niki kiper mana official satu. Terima kasih. Ada Carinto matur sebuah dulu iki Kang Musami ada hanya kuyung melawan adi kero teneng wedal dalu niki yo jalan kapten Slawi iki aderek desakin dulur presiden kamu sampun anggota raras 7 papan pagelaran setunggal kali 3 sekawan gangsal kamu sampun anggota raras maring palipur batang panjenengan satu yang tembangan adicara campur sari lelakon kamu sampun keranjang kagung panjenengan sadoyo pa maring budaya.
Oke. Matur sembah nuwun kang sampun nderek wonten karsa panjenengan sami kabupaten Kadicara Campursari wonten taun iki. Nggih, niki kang sampun nderek wonten sasana pagelaran Bapak monggo niki ngersakaken punapa gendinge. Sambel kemangi kagem Bapak nggih sampun nderek sami wonten sasana pagelaran. Nggih. Paring palipur dhateng sedaya dulur-dulur tamu undangan mangke ingkang wonten ingkang ngersakaken kegendingan nggih monggo dipun suwun sareng-sareng wonten sasana pagelaran. Nggih, Bapak panitia nedhi lenggan kursi 1 2 3 4 5 6 7. Heeh. Wonten 7 kursi damel lenggahe para presiden nggih. Kagem dulur-dulur panitia penyelenggara nedhi lenggan kursi. Nggih. Panjunan saking Bapak diparingi sambel kemangi. Dados sumangga. Matur sembah nuwun. Napa? Mboten gilir gumanti to, Pak? Nggih, Pak. Kathah saged tamune, Pak. Riyen-riyen. Mangke jenengan kula timbali malih. Jenengan namine sinten to, Pak? Maksa nire. Benjing kula timbali malih. Oh, enggak mau. Enggak mau. Mboten napa-napa. Lewung. Enggak mau. Lewung, nggih. Oh, niki gangsal, Pak. Pak, dagangan kula ten mriko gangsal. Nggih. Rene, urip. Ayo. Kemritik dua-dua, Pak. Dua. Sayang ayah dua-dua, Pak. Niki anak-anak kula niku. Nek satu sayang ibu. Momongan kula. Lah nggih, kemritik nek ketok ngono-ngonoan ya. Siap.
berdua-dua. Aja telepon macet kok ya. Siap, lewung. Bapak. Niki bapak nih, niki bapak ya arek niki lho bapak ya arek. Kula kakakne niki adik Tartik. Bayo. Niki bapaknya arek lak ngoten. Adik Tartik pinter iki. Dibeto mantuk garai mambu, wis ditelosaken mawon. Matur suwun. Adik. Sembah nuwun leweng Mas. Wayahe bayar PKK. Gomoleh yo mambu matur suwun. Lho tiba. Gak iya asalahe munggah. Lah iya, wayahe bayar PKK iko Bang Mekar. Matur suwun Bapak, berkah barokah. Terima kasih Bapak. Lunas wis. Alah Bapak rela manir. Nang diandak ayo. Ayo Gun. Ayo
kon Bang BRI, Pak. Abot enteng ayo dilakoni, Pak. Mari nggih. kita ping gunung. Dilanjut tak ping gunung mantun iki. Dintekno. Di DP dhisik caping gunungnya ditanda jadi dulu. Tanda jadi. Oh nggih. Niki caping gunung terakhir Pak nggih, mangke gantosan. Ya wis. Nggih. Ayo Pi. Terima kasih Bapak. Langsung caping gunung. Caping gunung Mas Waris Gusti mugi nglilani tresnamu gagah gino Pamoring budaya. jaluk sing tuwek ya. Oh caping gunung ya. Oke, pangapunten Bapak, niki temune kata Mangke sanget malih, jenengan Pak. sampun ping sekawan. Alah, mangke mawon siap matur sembah nuwun. Ditimbali malih Pak nggih. Ugi Pak Haryono matur sembah nuwun Pak Haryono lihat dulu. Kadung gelem di atas, tidak mau ke bawah. Nggih matur sembah nuwun Pak Haryono. Ugi ngaturaken sugeng rawuh ugi ingkang derek sami hadir niki wonten Bapak Camat ugi matur sembah nuwun duka pangestu panjenengan. Bapak Dewan ugi handerek rawuh matur nembah nuwun donga ugi pangestu panjenengan ugi Bapak Kepala Desa ugi jajaran aparatur desa ingkang sami nderek rawuh. Nggih iki menawi ingkang sami nderek wonten sasana pagelaran Pak Camat ugi Pak Dewan ugi nderek rawuh endi mriki Mang Adik. Adik tarti iki lho Adik. Dalem. Nggih, Pak Camat ugi rawuh dalu niki. Oh, nggih. Pak Dewan ugi nderek Pak sami Dewan rawuh. ugi sami rawuh. Monggo minggah mriki Bapak. Nggih. Setunggal kinurmatan kagem dulur-dulur pamoring budaya. Oh ya siap ditenggo rawuhipun ugi saking dulur-dulur tamu undangan panitia penyelenggara yang sudah kerja keras suksesnya acara malam hari ini juga dipersilakan gabungannya menawi derek sami wonten sasana pagelaran dipersilakan. Nggih, tes pundi saking dulur-dulur tamu undangan menawi wonten ingkang sami wonten sasana pagelaran kawula sumanggaaken sumangga dipersilakan. Nggih, sing pundi riyin? Sing pundi riyen iki Bapak? Ketua panitia nggih saged niki ditenggo rawuhipun
saking dulur-dulur pamoring budaya sami nderek wonten Pripun sasana iki Mas Pagelaran. Rudi? Sinten ingkang riyen iki munggah mriki? Nggih Mas Rudi. Pak Ketua Panitia nggih. Oh, Siap. nggih. Si rek ning ngono rek ana Pak Pak Ketua Ketua Panitia. Panitia pundi? Nggih. Pak Panitia sumangga. Amangga mriki Pak panjenengan. Pak Panitia anggotanya semuanya monggo Bapak jogetan lompat Pak monggo Pak Panitia sayang Yes, monggo Bapak Panitia. monggo mriki panjenengan Pak Panitia dipersilakan monggo Bapak jogetan lompat monggo anggih kanggo ki sami nderek wonten sasana pawiwahan kagem dulur-dulur ketua panitia ugi dipersilakan ibu-ibu nggih saged perwakilan saking Nggih, dulur niki panitia. Bunda kula niki. Siap, Bunda. Awas Bunda. Monggo. Nggih. Ngersakaken punapa? Serampat mandape Banyuwangi napa mandape Gerajakan Banyuwangi nyekar piyambak napa sumangga. Jelas dong. Ditemeni. Ayo kok kapel bajune ayo. Bisanya ini agak maju sini. Sama adik Tarti gini, Dik. Ayo kula. Alah, Iya. pendek yo. Aku nek kita delok Dik gitu aja. Bayu. Mbak Yune Tak enak mboten dulu ya. pindah. Oke, monggo lek ngoten kalih. Kesesa mantuk lho lan apa? Wong kula mawon mantuk benjing kok. Monggo Mas Rampat Gerajakan Banyuwangi dados. Sing manis monggo dhewe. Jarawe ngajatno. Jarawe ngajatno, jatno kang panjatan jiwa. Tansah atiku kayong selagane saya nambahi amuk dasar ayu lancir kuning ora wong kalatiku dadi komen esemu sedih aku wis trimo kenyataan
bagus sekali. Monggo Om Gendut. Om Male. Embo. Ayo Cak Waras recek-recek. Recek-recek Embo. Mak njaluk Embo. Ndah nggih, Embo meneh ngono lho Mak, tukune Mak. Krasa penak. Ayo Cak, recek-recek. Nggih, lan napa mantuk niku? Mantuk benjing mawon. Mantuk sobo. Gandang tak beso, nembang tak beso, nembang tak beso, gandang. Oh aku bisa, oh ya oke baik. Matur sembah nuwun kok ya. Suarane mak lho celing kok ya temenan. Mak ya. Seger waras mak. Nggih. Niki ugi panyuwunan
wonten saking dulur-dulur panitia penyelenggara nggih wonten Mas Endut niku wau handerek sami wonten serat nggih menika nedine tangga kangen nggih diwinangkani Kang Mas damel jaminipun saya lerempun manah sadoyo adik nggih dipersilahkan adik Tarti adik Tipah tasek imut-imut nggih monggo adik dipersilakan ganti baju dulu persiapan nggih wonten tombo kangen adik-adik sebelah kanan ayo ini ada adik Angel Ajeng ada Anggun niki yang sudah hadir bareng Mas Endut terima kasih wau sampun request derek sami iki nggih katur Bapak Dewan iki derek sami monggo Bapak dipun semanggaaken rawuhipun dipersilakan ugi sesulih menawi saking dulur-dulur itune Kang sami derek Pak Camat ugi Pak Lurah Kang sami dulur-dulur dipersilakan monggo nggih niki wonten panjenengan saking Mas Endut niki wau sampun dipun paringi lelagon tombo kangen damel jaminipun saya diaturi sugeng dalu sedaya saking tamu undang Kang sampun derek rawuh ya semoga pamoring budaya pamoring budaya Mas Endut terima kasih panitia penyelenggara yang di belakang kawan-kawan yang mau naik boleh dulur-dulur panitia dipersilakan Jan
Oke Mas Dut sampun diparingi lelakon tombo kangen panyuwuran panjenengan saking dulur-dulur panitia penyelenggara. Pak monggo dipersilahkan nderek sami wonten sasana pagelaran. Monggo litune nggih nderek sami nggih monggo. Kono rek nggih. Arek perawan nih janda. Nek janda sebelah kanan, Pak. Lah niki janda lagune. Nek niki gadis. Niki nggih gadis rasa jahe. Monggo. Sampeyan keliru arek perawan kok sampeyan jaluki janda ya gorong iso. Yo iki sing cocoke kok ya durung di DP. Sudah di DP Bapak? Sudah, oke baik. Nggih, monggo janda baru, Mas Feris. Mas Rudi niki Bapak Camat mboten rawuh ta Mas Rudi? Bapak Camat kok mboten krentek minggah wonten panggung to Bapak? Alah, dari tadi tak tunggu-tunggu. Mantun niki Bapak Camat nggih minggah nggih Bapak. Mantun niki alah. Nggih mantun niki mantun janda. Oke, khusus Bapak Camat nanti ya. Oke baik, oke. Ayo sayang janda baru. Pamoring budaya, ayo Bapak. Jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ora ngerti apa bener sliramu wis bisa. Semarang baru ketemu sampean kok bilang sayang sakute malam minggu wong ayu ojo gawe gelo atiku yang Solo nganggo slendang biru ojo sembrono nampian kula janda baru ya. Kita goyang lagi Pamoring Budaya Bermana official 1 ya.
Dedekan dedekan jantungku dedekan nalikane aku krungu kabar Ati rodone sing kene, Pak. aku ora jiwa apa bener sliramu wis bisa Dos pundi Bapak? Lagi ta? Nggih, nyuwune aja dipleroki. Lapo sih Pak mantuk, Pak wong kula lho nginep mriki kok sampean mantuk. Ayo budal, bret. Masih bersama DJ terotoknya Indonesia ya. Sing eling de apa sayang iki budaya panjene bener kandamu pamoreng budaya
kok ya sing eling dik iki budaya bener kandangmu matur sembah nuwun Bapak Ade monggo Om Gendut Nggih, setunggal tompang sampun dipinakani handerek dhateng dulur panitia penyelenggara. Nggih. Menawi iki saking dulur tamu undangan lindune nggih Kang wis sampun anggota raras yang sudah siap. Monggo dipersilakan gabungannya. Monggo iki sedaya saking tamu undangan iki Kang sami nderek rawuh ugi ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun Kang sampun sami wonten sasana pagelaran. Ayo telah kok ya siap. Nggih ditenggo rawuhipun saking dulur-dulur ingkang sampun nderek sami wonten sasana pagelaran dipersilakan. Ana dulur kok ya siap. Nggih. Sing perawan ya? ya Perawan. Sembarang. Kene iki perawan rondo ya kenek kok. Ya. Minta satu. Satu aja anggun. Satu. Pas akeh-akeh. Nggih, setunggal mawon. Kang ngatasi. Siap. Cinta di Matu. Cinta di Wong loro gak apa-apa telu gak apa-apa. Lagu lawas iki yo. Nggih. Siap. Kancang pujaan pisan ngene. Nggih. Dikerutuk wong telu iki aku Temenan kok. Ah, tamanan bocil-bocil. Bocil kok ya. Yesus. Oke. nggih monggo Mas Sik digoleki. oh nggih sik ndoleki Sik goleki sikan. Kait gulaan. Cinta di Watu untuk Anda semua bersama Pamoring Budaya. Seurep kudu pisan tresnoku lan tresnomu ra keturutan nyanding temaing bojo ra kelaksanan apa garis urip kudu pisan golek pakaryan kanggo sanggup bebayan nek ati iki sayang ora medhot katresnan
Nadyan aku monco ramekat tresno tresnaku mung sliramu ra bakal liya apa garise urip kudu pisan tresnaku lan tresnamu ra keturutan gandeng temahe bojo ra kelaksanan apa garise urip kudu pisan sanggup bebrayan ing ati iki sayang ora medhot katresnan Nadyan aku ing monco ramekat tresno tresnaku mung sliramu ra bakal liya ganti jodoh ing salawinya wis tak balekno nang peno wis itu ayo aja akeh-akeh kilir gumanti matur sembah nuwun wis pokoke dungane seger waras sedaya nggih adik-adik di sini dulu satu lagi ya nggih Pak Camat mau dereng, Pak Dewan nggih dereng. Wis kene rek ya. Siap niki wonten 3 gadis, ugi wonten Pak Sek, Pak Dan, menawi derek sami kali Pak Camat, Pak Dewan nggih monggo. Niki kagem panjenengan kinurmatan sareng dulur-dulur pamoring budaya. Monggo-monggo sareng-sareng tamu undangan nggih kanggo sampun di pun semangkaken kali Pak Panitia. Walaupun bisik-bisik Pak Panitia niki
wonten tamu undangan Pak Camat, Pak Dewan kalih dulur-dulur tim keamanan, Pak Sek, Pak Dan, sami derek wonten sasana palenggahan dipun suwun derek sami monggo dipersilakan nggih. Request mawon monggo, duet nggih saged, dangdut wonten, pop wonten, rock juga ada. Rock panjang, rock pendek wonten. Nggih, sias Bapak kinurmatan kagem panjenengan nggih. Monggo Pak Dewan. Monggo Bapak. Arek-arek ngadeg kabar ana Pak Dewan rek ya. Ayo Di, ayo Pi, kene ana Pak Dewan rek ya. Monggo. Oh, untuk Pak Camat mboten derek. Dereng mantun iki Pak Camat. Lho sekalian ngoten lho Pak Camat bersama monggo, Pak Camat, Bapak dipersilakan. Camat, monggo. Nyawet Siap, mawon Bapak. matur sembah nuwun. Matur sembah. Berkah barokah. Ngene lho, Pak Dewan Niku ganteng MC-ne lho. mboten? Cundamani Mas Feris. Nggih. Matur Oke, sembah nuwun baik. Pak Dewan. Matur sembah nuwun Bapak Dewan panjang umur banyak rezeki. Amin. Pak Camat Nggih. mboten? Pak Camat mboten? Oh nggih manten iki Bapak Camat nggih. Nggih no rumangsaku lek Pak Dewan nggih mau sok Pak Camat mboten. Nggih mantun iki Pak Camat nggih Pak Camat. Nggih mantun iki. Grep gantosan monggo Mas Feris. Mikirno isi hati apa tenan Supaya
Tuhan. Niki sinten melih Mas Rudi? Aku padamu. Pak Camat jarose. Gak wani. Abah? Gak kerungu, Cak. Abah Gatot. Abah Gatot. Walah, piantune Gatot Bragas. Monggo Abah Gatot. Nggih, kula aturi minggah wonten panggung. Lho mboten. Lah napa kok ngeten? Request kemawon Bapak Gatot menawi mboten kersa minggah, request saja. Saged. Nggih, pripun Bapak Gatot ngeten? Lagu apa nggih niku Pak Pol? Pak Pol kalih. Nek takon aku wis ngayet lho rumangsaku kok. Sudah tak kadne bagus-bagusno kok ya Allah, ya Allah. Jane pengen get mau tapi nggih dereng krentek. Nah, ayo sini anak-anak. Monggo minggah mriki Bapak Gatot. Matur sembah nuwun. Lagunipun napa? Loh, lagune napa kok minta maaf? Loh, ya terserah. Lagune napa, Bapak? Napa niki lagune? Terserah lho. Pak Gatot iku manut. Greges. Greges lho langsung. Greges nggih. Bapak Pol ndak joget ke sini Bapak Pol? Bapak Unto napa Umto? Umpama. Umito. Allah Akbar. Kok ya. Monggo Kang Mas Greges. Monggo Mas Pelis. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Gatot nggih. Siap. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun lho Abah. Barang-barang tamu ring budaya. Ayo bunda-bundaku di sebelah kiri mau joget monggo. Bunda-bunda yang di sebelah sini juga ayo boleh bunda. Oh, mana?
dipikir apa rasa. Kita goyang lagi. Kari manis kurang manis tambahi gula. Iya. Wis yo wis dong riko mikir sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis kan dipikir apa kerasa. Cak ya terekesnya Anggih. sampun. Matur nempah nuwun. Tos pundi, Kang Mas? sampun derek sami ngriki Pak Gatot. Niki wonten Mas Bagus ingkang panyuwunan asmara. Mas Niki wau Bagus. sampun mlebet request-e. Oh niki, Nggih. monggo Mas Bagus. Monggo. Iya prasaku mau gak iki ta Mas Bagus iki. Monggo Mas Bagus asmara lagune. Mas Bagus jenengan kok bagus tenan ta Mas? Mas. Yo mbok ingok-ingok ya. Dipersilakan ditunggu gabungannya di atas panggung katanya. Nggih. Monggo. Mas Bagus kawan-kawan siap. Ya. Lagunya asmara. Asmara. Asmara karo sapa Mas? Sampeyan karek mele lho Mas ana 5 iki lho Prosi Mas. asmara wau. Nggih, jenengan mangke Bukit Berbunga mantun niki sip. Monggo Mas Bagus. Monggo Mas Bagus. Mas. Iki ta Mas Bagus. Oh. Ayo langsung ke mawon. Ayo Mas Feris asmara sayang. Ayo Mas. Sudah tanda jadinya. Sudah sayang. Sudah DP-nya 50. Iya, rakata ya. Asmara gitu loh. Kini kau iki lho ya. Iki lah. Nggih. Mbak Dias yang mana Mbak Dias? Yang mana Mbak Dias? Ayo Mbak sini Kakak Dias nyanyi. Ala iki kaya nom-nomanku biyen lho, iki kaya nom-nomanku biyen. Monggo Kakak Dias, boleh bergabung. Ayo Ya, Kakak. enggak apa-apa. Enggak sakit. Sama Om. tante Kakak. Sama Iki kaya Om, nom-nomanku nggak sakit. biyen lho, Pak. Aku ya kaya ngene biyen, Pak. Santai ngene. Bila tak ada lagi cintamu yang indah untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sakit tak sempurna. Bila tak ada lagi sayangmu yang tulus untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sakit dan ku terluka hingga ku terjatuh, tersiksa batinku sudah tak sempurna, musnah harapanku dan lalu kau pergi, kini terbang jauh hilang.
apa kakak? Kakak minta lagu apa? Bukit berbunga, menyanyi sendiri ya. Bukit berbunga Iya. kakak, ayo kita. Mas bukit berbulu, berbunga. Oh berbulu jare. Berbunga ya. Sini di tengah kakak. Boleh. Sini sama tante ya. Just. Bersama Pak Boring Budoyo. Indah berbunga, kau mengajak aku ke memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Menari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna senu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan sepi. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Boleh buka? Aku sabar ya. Hati. Aja korek. Bukit berbunga, bukit yang indah. Ayo Mi. Bisakah kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempatnya indah. Bisakah kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Kita geng kembali Pak Boring Budoyo. Sabar, ayo Bunda. Terima kasih. Hatur nuhun. Kapeno. Budoyo. Turun bersama, melintasi jalan sepi. Terima kasih. Yo. Kau peluk di pundak, Hatur nuhun Bapak. Ayo Mas Edi. kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku.
parkir. Iya, monggo barangkali dari Bapak yang di depan. Lho iki kadung munggah Bapak. Siap. Sing enak lagu apa iki kira-kira? Lagunya napa Bapak? Nggih, niki Sing enak apa iki? pagelaran wayang kulit Kira-kira apa iki Bapak? Kang Badhe Terima kasih. dadekaken nggih. Dangdut napa campur sari Bapak? Bapaknya ngersakaken campur sari apa dangdut? Lagunya dangdut napa campur sari? Kamu nanya. Nggih, sias gulu pedot nih wau. Gulu pedot. Langki ini gue aja. Arek, taman ono rek. Mas panitia siap. Antara teman dan kasih, ditutup antara teman dan kasih. Nggih. Siap Mas Dut. Niki sing niki napa? Gulu pedot. Sik ta Cak Ndut, Oke. sik mikir iki. Kate mikir manut pean iki bisa. Lho nganut kula ta? Nggih. Lho sebut sing enak Ndut. Nggih, ku enak iku mah. Gulu pedhot enak, Pak. Nggih. Siap. Nggih, ini ku enak. Matur nggih. depan nuwun Enak. dibaringi 2 lagu. Yuk. Iya, sayang. Yang duet sini sampean enggak mungkin dah. Gulu pedot ayo. Enak duet. Nggih, dibaringi. Iyalah. Aku gak iso. Alah, keyi. Cokok. Ayo keyi. Agak kangas. Cilik arane pasir, watu kambang keri ono ing pinggir. Wiwit ketemu isun langsung naksir, kelimputan kaya kelangan ampir. Ayo. Aring-aring pantar kembang namun sawi, sampai kering uliye isun mikiri. Ketan rojo sak tundut dipangan codot, timbang urung kalau wong tulusun padhot. Yo, masih bersama Pamoring Budaya. Watu yang cilik arane pasir, watu kambang keri ono ing pinggir. Wiwit ketemu isun langsung naksir, kelimputan kaya kelangan pikir.
Aring-aring bakar kembang campur sawi sampai kering mulie iso mikiri gedang kocok sak tuntun dipangan codok timbang urung ngalung tulus ora padha timbang urung ngalung tulus ora padha wis atus nuwun dipungkasi dulur-dulur panitia niku di antara teman dan kasih nggih. Terakhir sayang, ini Siap. pamungkas. Terakhir antara teman dan kasih dulurku matur suwun sampun mlebet atensine dilajengaken pagelaran wayang kulit Sedalu Natas. Monggo Tatas pamoring budaya. Ayo. Tiada mungkin lagi, tiada mungkin lagi. Ayo Mas Bagus. Mas Bagus.
Lagi matur sembah nuwun kanggo sampun paripurna adicara campur sari wonten ing wekdal dalu niki. Kalajengaken pagelaran wayang kulit setarun atas kaunten ki dalang Suryana Rangga Carita kang micil saking Latan Pucuk Dawan Prandong sugeng Amir Sani. Nuwun kawula nuwun.